bapak ibu ingkang hamengku ganti nggih menika mewakili nggih menika sindahipun ingkang sampun sedo nggih ing wau nggih menika waktu tasih gesang gadah unek-unek utawi uni besok kapan yo nger kowe putuku yen wis gedhe yen iso ngaji yen pinter sekolahe yen sunat arep tak tanggapno barongan nggih dinten iki sampun kaleksanan nggih dinten iki sampun kaleksanan dipun seseni dening para pepunden para sepuh pilih sepuh nggih wonten ing kalodhangan siang punika nggih mengke berkah doane bapak nggih dadi mboten enten manungsa ingkang ngutangke kalih danyang mboten enten danyang ingkang ngatungke kalih manungsa dinten iki sakmenika sampun dipun wastani luar nggih nggih berkah doa monggo bapak kula paringi jenengan Al-Quran mahuwa sifat wa rahmatul lil mu'minin wa la yajidu dzalimin ila khasara subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Ganteng gula. Ganteng.
sampun katuran nggih menika judipun kiprahipun Sinobang ing ana cahaya wonten kathah wonten sekawan mugi saged dadosaken remaning pondari dengan dika sami wonten ing kalodhangan siang punika ngantos ing paripurna ing mangke mugi-mugi tansah manggih rahayu ing sami kala sedaya amin. Amin. Nggih.